Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab meneng kaget toh? Lah kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan balio, hamdan wa syukran lillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La halla wa la quwata illa billah, amma ba'da. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para ustaz, ustazah, para alim ulama jih khususipun dumateng beliau Kiai Haji Ahmad Siddiq Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biba wa nafa'anallahu bi'ulumihi. Lantumateng jajaran Dewan Asatidz wal Asatidzah Pondok Pesantren Salafiyah Darussalamah, nafa'anallahu bi'ulumihim. Dan dumateng para rekan-rekan santri, beh rotok eri iki suara. Para rekan-rekan santri ingkang berbahagia, monggo rasa do ngobrol dewe-dewe madhep rene sing temenan. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng ngersanipun Allah. Keranten ing dalu menika kula saha panjenengan sedaya tasih saged makempal ing dalam majelis ingkang mulya niki dalam keadaan sehat wal afiat, tiada halangan suatu apapun. Monggo kita sareng-sareng syukur kelawan ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil. Selawat beriring salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita beliau Allah Habibana wa Nabiyana Muhammad. Mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rekan-rekan santri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kullu ummati yadkhulunal jannah, seluruh umatku akan masuk surga. Dadi awak dhewe kabeh iki sing kumpul ning kene ki bakal dilebetne teng swargane Gusti. Ra usah khawatir, tapi siji illa man aba, kecuali wong sing ora gelem mlebu swarga. Sedanten sing kumpul teng mriki kula yakin kabeh iku mau pengin mlebu ning swargane Gusti Allah, tapi kula yakin ra ketang wong 50 enek sing gak gelem mlebu swarga. Lho, sapa? Potongane sapa ora gelem mlebu swarga? Tegese pripun? Wong sing gelem rungokno dhisik. Wong sing gelem mlebu ning swarga kuwi tiyang sing gelem nglakoni perintahe Kanjeng Nabi. Lah tiyang sing boten purun mlebet teng swargane Gusti Allah niku tiyang sing boten purun nglakoni perintahe Kanjeng. Saiki pikiren sampean kabeh iki introspeksi diri, sapa sing gelem mlebu swarga, sapa sing ora gelem mlebu swarga. Aku tak ngombe dhisik. Ning Mas,
mencapai kita ke surga itu bukanlah sebuah tujuan yang mudah, itu sangatlah sulit. Tapi aku duwe papat kunci ben carane awake dhewe iki mau iso mlebu ning swarga. Kunci papat iku mau sing pertama nggih niku ilmu. Sing nomor loro iku amal, sing nomor tiga nggih niku dakwah, sing nomor sekawan nggih niku sabar. Ilmu, amal, dakwah, sabar. Sing sapa wonge gelem nglakoni papat iki insyaallah dakhalal jannah. Sing pertama nggih niku ilmu. Ain niku uluwin artine luhur. Lam niku layinun artine lemes. Wong lek duwe ilmu iki mesti lemes, tapi bukan berarti lemes ning kene iki. Kang, sampean jek ngopo to, Kang? Dudu ngono. Sing arep maksud lemes ning kene iso berkomunikasi karo kae yo oke, bergaul karo kene yo oke, berkuwi mulkun artine raja. Wong kuwi mau iso urip kepenak, iso urip sukses berkat il. Wong iku iso ngentuk ke cewek ayu berkat il. Wong duwe ilmu karo wong sing ora duwe ilmu iku mau beda. Contoh cek tak golek no piye ya ngene dhisik lah umpama ana cewek ayu lah iki wong sing duwe ilmu cara pendekatannya pun berbeda, dari manggilnya pun pakai nada yang lemah lembut. Dek, dek dalem dhewe kenalkan wis suwi to dek. Anu dek, aku ki arepe ngomong sesuatu. Napa ta mas? Dewe kenal wis suwi, tak sawang-sawang sampean ki yo cocok karo aku. Semakin lama kita kenal, semakin banyak pula rasa cintaku padamu dek. Gelem ora to dek sampean dadi pendamping hidupku selawasi? Mas gelem. Lah iki lak sing duweni il, jajal lek sing ora duwe ilmu. Tunu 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 dek. Iki sampean wong akeh iso kaget, dano cewek siji sing dicelokke mau Gunung Krakatau perandang jedor. Jadi beda mas, wong sing duwe ilmu karo wong sing ora duwe ilmu niku ben benten. Jadi beda, mulai ku kan Kanjeng Nabi dawuh ne majid ne mure ilmu marang awake dhewe, talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin wal muslimat, tegese mure ilmu iku diwajibne nang lanang karo wadon, ben awake dhewe niku uripe kepenak, ben uripe dhewe iku iso sukses. Mergo penak sukses iku mau iso kecapai angger dhewe duweni ilmu. Mulai ku demen no ngaji aja wale wale. Penak nanti karo sing mau rek suarane maju rene. Demen no ngaji aja wale wale, beso turune dadi wong saleh. Ololan becik gak bisa kumpul angin wong saleh, cahyane unggul. Eling Allah, wong apik karo wong elek kuwi mau ora iso kumpul. Ning wong apik kuwi mau cahayane luwih gedhi tinimbang wong elek. Mulai kusuk lek nang akhirat, wong apik wis mesti mlebu ning swarga, wong elek wis mesti cemplung ning neraka. Lho niki bedane wong apik karo wong elek. Dadi dhewe iki kudu demen anggene golek ilmu. Muring ilmu rekoso banget, peraturane akeh tenan jrimet. Ya ora, go HP ora.
oleh delalah diingi yo berkenek. Nah, cocok. Cewekan yo ora oleh. Dadi mondok niku ancane peraturane jlimet. Tapi iki kabeh kudu dhewe lakoni sebab perkara sing ngeten niku niku diwajibno dateng awake dhewe ka. Kabeh dadi ayo bareng-bareng semangat anggene nuntut ilmu eling wong sing duwe ilmu uripe luweh kepenak tinimbang wong sing ora duwe nah niku sing pertama ngilmu dhewe iso penak menuju surga itu sing pertama dhewe kudu duwe ilmu sing keloro yaiku amal ilmu tanpa amal ora ono gunane amal tanpa ilmu ora ono paedae teng dereng dereng dadi langgeng dhewe wis duwe ilmu wis duwe akeh ilmu ilmu iku ora bakal paedah ora bakal ora ono gunane lek ora dhewe lakoni dadi ketika sampean belajar apa intuke langsung diamal nenggon kehidupannya nyata ibaratnya ilmu ora diamalno iku koyo dhewe duwe panganan akeh tapi ora gelem mangan dhewe duwe panganan akeh tapi dhewe ora gelem mangan muspro dadi lek duwe ilmu ya diamalno lek duwe panganan akeh ya dipangan ben ora bosok ben ora muspro lho niki sing nomor 3 nggih niku dakwah sak sampune dhewe wis duwe ilmu wis nglakoni nenggon kehidupan nyata wis iso berdakwah nggih niku ajak-ajak niki sing berat ajak-ajak niku peduli dengan samping kanan samping kiri depan belakang dadi ketika kancane ora gelem jamaah lah kok malah ML-an ayo Kang jamaah Kang awas lo, diluk neh pemeriksaan lah tenan HP api ke jabel tapi enggak usah jangan menyesali sesuatu hal yang sudah hilang darimu sebab adanya sesuatu hal yang hilang darimu akan tumbuh sesuatu hal yang baru untukmu awakmu ki lanang le iso golek duwe le HP jabel yo golek sing anyar ya Allah dadi ora usah menyesali apa sing wis ancene niku pun resikone panjenengan sedaya lek ancene nggawa HP ya kudu di sita ora usah menyesali lah niki dakwah sing paling abot tapi ana sing nomor 4 sing luwi abot ketimbang telu iki mau nggih niku sabar ucapane penak angin lakone sing paling angel aja-aja ayo to Kang jamaah Kang alah raimu biasane ture tek ngajak-ngajak iki wis maklum dakwah pertama wis mesti ngene iki sesok lanjut meneh ayo Kang jamaah alah raimu sesok bilani meneh ayo to Kang lek ora kesel cocote dadi kudu duweni sing nomor 4 nggih niku sabar eling teng Quran kan pun dijelasne in iku nyapo ribut neh ya Allah jaluk wektune titik wae dadi sesok-sesok meneh ya lek kegiatan ya sing apik gerdi lu lo teng Quran pun dijelasne innallaha ma'as sabirin saat temene Gusti Allah iku bareng karo wong sing sabar aku ngerti perasaanmu rek aku ya tahu dadi awakmu lek kita biah ora usah suwi-suwi iya roh aku wis lah sakmene wae sing turu ya digugahi dijaki balik monggo kita sareng-sareng donga langsung didongani jerene ya ben cepet balike tak dongani langsung kurang penak piye bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin mbok pilih wonten kesalahan kekeliruan kula nyuwun samudra pangapunten kalih panjenengan sami
wala akhiri. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.